Ni apa? Senopati Ngastina mlayu kabeh. Malah tak sawang saka kene Siwa Ngastina sajake waringuden. Waringuden tegese bingung penggalihe. Diadhep karo Begawan Durna, diadhep karo Patih Sengkuni iki karepe piye? Kakang Antasena piye? Sirku pengen bondo Ratu Ngastina. Aku dadi ratu ora bakal tentrem yen Ratu Ngastina durung tak bondo, tak krincong sikile. Garmu doyak nganti kecekel. Yo manut wae iki. Monggo makmu ing Ngawangga Narpati Basukan tinuding dening Kyai Prabu Duryudana supaya nrenggalangi kridamu. Wektu dina iki ndak gawe sayembara yen kowe iso nglangkahi batange utawa kuwandane wong atu amung Ngawangga Ngastina kukupen ora ming separo, ora ming sakpro pirane nanging wutuh dadi darping Wisanggeni. Kakang Antasena piye Dokter Andes Wisanggeni? Wis ana sing nantang Kakang Insinyur Antasena kon metu njaba, aku sing bakal jajar kekuatane Kakang Ngawangga. Liwang Sukmana Madinawih ana sasmintaning sun jagat awasesaning Bathara Paman Harya Sengkuni ayo ndadekake gugup pekenira si Paman marira wiji wonten ngajengan manira Paman Patih Plasa Jenar. Kawula non nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan. Dobi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun. Katembing samirana kumite racaruk maras nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu Ngastina nggih ingkang bapa cumadung dawuh kawula nun. Paman Plasa Jenar nggih. Kadiparan hanggur si Paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina mara diaturna marang manira samendhang aja nganti ing karempit Paman Patih Plasa Jenar. Menawi Paduka anak Prabu miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kaptiyakarya luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi terjurit boten kendhat anginipun sami gegladhen ulah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu Ngastina. Ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun. Dadosaken suka marwata suta raos sing manah kula. Boten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakaken anggenipun lenggah wonten ing madaning Datulaya Paman Plasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi. Pisawanipun ing abdi kepatihan. Namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Sandhapada Paduka anak Prabu Ngastina. Kula tampi dawah sami-sami Paman Plasa Jenar. Bapa Penemban Durna Sarawa Paduka Bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana ngaturaken karaharjan. Arawa Paduka wonten ing Datulaya negari Ngastina Bapa Penemban Durna. Oh, gandhap leguduk semanu gembol sumorante hawela. Kula nuwun inggih Nger. Tansah pinangan kawidadane ring sambi kula sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima manggiya widodane skala sowan kula. Tebih saking sambi kala namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Prabanduna. Kula anak nan. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten ing Datulaya negari Ngastina menika nggih. Mula dene Kakang Prabu Karna ing Ngawangga Sarawa Paduka mugi kasekecakna anggenipun lenggah madaning Datulaya negari Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Yai Prabu.
ingkang raka tansah ngestu padha dawuh Paduka Yai Prabu Ngastina namung dereng lan sasamunipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing raka kunjuk ngesa Paduka Yai Prabu Ngastina. Kula janjang pucahing weni dumawahing wijang urma keteng Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung kasengecakno anggen jengandi kula lenggah Kakang Prabu Karna Ngawangga. Kawula non nggih Yai. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Ngaraka Ngawangga wonten ing Dhatri Negaring Astina dinten sakmangke menika. Apa dina sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno kondisi adi ngadhep ngarsaning pun Kakang. Lho Diwaji. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang abdi pun Kartomarmo kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap padha Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Ndak tampa siadatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Tatanen sanggaring Purwadyabala, para nayaka kang padha gantung sebo. Jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho, menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Paman Loso Jenar wonten timbalane ngadhawuh nggih Bapa Penembahan Durna. Kula wonten pangendika ing ngadhawuh menapa nggih anak Prabu? Mesti kemawon handatosaken gugup guragapan penggalipun para sepuh. Dene ditekelenggan sakmangke kula boyongi supados rawuh wonten negaring Astina. Monggo dinten samangke menika sanes dinten pasewakan. Ewa dene ingkang putra Cumalena kumalancang wantun hamboyongi dhateng rawuhipun para sepuh. Bila ingkang saking menika mawon Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna Ngawangga. Mboten lega raos ing manahipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Paduka para sepuh. Kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Astina. Anggen kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami. Bapa Penembahan Durna. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Gusti kula ingkang sinuwun ing Astina anak Prabu Duryudana. Nyata Paduka ingkang paring panggesangan tumrap ingkang bapa ing kepatihan wonten ing Madyapada. Mila sampun satrepipun menawi ingkang bapa tansah ngestu padha dhateng dawuh Paduka anak Prabu ing Astina. Sampun malih tokati timbalan ing wanci Rina nadyaning wanci ratri katimbalan sowan tuwin kula kaparingan kewajiban ingkang ngawrat. Kula mboten badhe suwala. Malah sakmangke kumacelu raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan tumunten ngawuningani menapa ta sababipun. Dene Paduka kepareng ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menika nggih. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Kadi kula gelak lampah kula daya prapting kajangka wonten negaring Astina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi namung sabda pangandika Paduka anak Prabu ing Astina. Wonten perkawis menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kapapak babaring kathah tumunten kula aturi paring pangandikan. Nanging mlayu adi tumraping para kadang sentana tuwin para nayaka punggawa negaring Astina. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang bapa ing Sukalima. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng sabda Tama Paduka anak Prabu ing Astina. Anak Prabu Duryudana nggih, anak kula ing Astina. Mugi andhadosna ing kawuningan wonten madyaning pasewakan menika kula mboten badhe ngrembak perkawis negaring Astina. Tuwin kula warga negaring Astina salebeting kedaton babar pisan mboten. Mewah kula boten badhe ngrembak babagan kalendranipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana menika babar pisan boten. Namung kula rembak wonten ing madyaning pasewakan boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang saestu adamel kodheng raos sing manahipun ingkang putra ing Astina. Satemah bingung bingleng kenganglangan manah kula nggadahi raos kuwatir durga ngangsa-angsa. Krana lelampahan ingkang sampun kelampah sakmangke mugi andhadosna ing kawuningan Bapa Penembahan Durna Paman Harya Sengguni. Kula nuwun nggih anak Prabu wonten timbalan wonten dawuh menapa nggih?
Sabtu hari ingkang kepengker kula nampi Nawala. Wondene Nawala menika kala wau sareng kula Surasa salebeting Nawala. Boten sanes kejawi namung saking anak kula ing Drepsila Geni inggih menika atmajanipun Yayi Janaka pun Bambang Wisanggeni. Dene surasaning Nawala cetha kula tampi bilih rika lenggan sak mangke Wisanggeni nedya nyuwun ngampil negari Ngastina. Boten ketang namung sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Wisanggeni kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Monggo wonten salebeting Nawala menika cetha kaserat menawi Kang Putri Ngastina maring ngangkat ngampil negari menika dhateng pun Wisanggeni. Lare menika kula wau ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi boten maringaken ngambil wonten madaning Nawala sampun kacetha kula Surasa bilih negari menika badhe karebat sarana srana menapa kemawon nggih muti. Nadyan Wisanggeni menika lare wingi sonten nanging sedaya sampun sami pirsa bilih Wisanggeni menika lare ndugal kewarisan dasare winongwong dening dewa pinayungan dening para widodari. Kathah ingkang sami nyebat bilih Wisanggeni menika wujudipun wiji sejati tegesipun gesangipun Wisanggeni menika dados kelangananipun Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Mila mboten nama aneh menawi Wisanggeni menika gadhahi kasekten linangkung dhateng sak pepadanipun sekti kalintang jayaning perang. Bilih tanding boboting yuda upami kula menika mangke ngekahi dhateng negari Ngastina. Menapa boten ateges kula lan sak Kurawa menika mangke badhe soroh pati lan lari kenami Wisanggeni menika. Paman lelampan menika mugi Paman Harya Sengguni Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karinawangga keparenga paring kalidamar dhateng ingkang putra ing Hastinapun Duryudana. Kedah kados pundi anggen kula badhe paring wangsulan dhateng Wisanggeni menika mangke Paman Harya Sengguni. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Mboten nyana babar pisan bilih mekaten lampan ingkang sinandhang dening Paduka anak Prabu Ngastina ngemuti. Menapa ing sampun Paduka ngendikaken menika nyata leres lan boten wonten lepatipun. Nadyan Wisanggeni menika lare wingi sonten nanging bebasan Wisanggeni menika lare ingkang tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung kagaduhan kasekten linangkung turta gesangipun winongwong dening dewa. Menawi ngantos Wisanggeni menika mangke nyuwun dhateng negari Ngastina, monggo Paduka anak Prabu Awel tuwin boten maringaken negari Ngastina menika dhateng pun Wisanggeni kuwatosing manah kula. Menawi Wisanggeni menika anggep cak perang negari Ngastina. Menapa mboten ateges negari menika mangke badhe bedah krana tingkah lampahipun lare inggih menika ingkang namipun Wisanggeni menika nggih Paman Blasa Jenar kasinggihan. Lajeng menawi pamanggihipun Paman Harya Sengguni menapa ingkang kedah kula tindakaken kula nuwun sewu. Kula piyambak mboten saged atur waluyan dhateng Paduka anak Prabu krana jrih wisesaning nalindra ing Ngastina. Menawi ngantos lepat anggen kula munjuk atur mangke malah kula kalepatan tumraping Paduka anak Prabu mila ingkang saking menika babakan perkawis menika gumantung dhateng Paduka anak Prabu ing Ngastina. Panjenengan ingkang kagungan Purbawasesa tumraping negari kula borongaken dhateng Jengandika Paman Harya Sengguni wonten timbalaning ngadhawuh Paman menika minangka dados pepatih negari Ngastina. Kedahipun saged atur waluyan dhateng ingkang putra ing Ngastina. Kula nuwun sewu. Pini sepuh negari Ngastina menika mboten namung ingkang abdi ing kepatihan piyambak, nanging klebet Kakang Penemban Durna, anak Prabu Karinawangga. Menika ugi wujudipun agul-agul tumraping praja Ngastina. Mbok menawi Kakang Penemban Durna saged mangertosi keringkihanipun Wisanggeni, jer panjenenganipun menika pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun. Pendhita ingkang sampun bontos ngelmunipun. Kula kinten Kakang Penemban Durna saged mangertosi wonten pundi keringkihanipun inggih menika wayah kula pun Wisanggeni. Menawi saged pinanggih keringkihanipun tan wandi sak mangke saged dipun cepeng Wisanggeni tumunten dipun nemutaken sampun ngantos ngrebat negari Ngastina nggih anak Prabu Bawadurna.
wonten dawuh, Ger. Menggah-menggahipun Bapak Durna kados pundi? Oh, gondhok blekuduk suaru gembol semarante. Hawala, hawala. Kula nuwun sewu. Menapa sampun dipun temtokaken lan dipun semadosaken dhateng wayah kula pun wisanggeni, dinten menapa wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Tumunten nanjaken babagan negari menika dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Sabtu hari kepengker nawala kula tampi. Wonten salebeting nawala wisanggeni matur bilih Sabtu dinten piyambakipun badhe sowan dhateng negari Ngastina lan kedah pikantuk katerangan saking Kang Putra Ngastina Puntritana. Tegesipun dinten menika dinten ingkang kajanjekaken dening paduka anak Prabu Ngastina menapa dene suraosa ning nawala saking putu kula wisanggeni badhe sowan wonten negari Ngastina. Inggih Bapa Penembatuna. Oh, gondhok blekuduk selalu gembol semarante. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Sampeyan iku dinteni pengendikanipun ora ming gondhak-gondhok. Pripun carane wisanggeni iso murungake nggone njabel negara Ngastina? Merga sampeyan ngerti dhewe, wisanggeni menika satriya pengpengan, satriya sekti kalintang jayaning perang. Bebasan pilih tanding boboting yuda. Nek wisanggeni nganti ngamuk teng negara Ngastina, arepa Kurawa niku 100 cacahe. Ning iso digulung karo wisanggeni amung 3 kedheping netra wektune. Mula niki dudu babakan sing enteng, niki perkara sing abot, aja digawe sembrono, aja digawe ngleceh. Nek miturut Kakang Penembanduna supaya Ngastina slamet pripun carane? Oh, ngaten Dik Patih. Supaya Kurawa ora tekaning pati merga saka wisanggeni. Luwih-luwih prajurit cilik-cilik ora padha dadi korban merga saka pengamuking wisanggeni. Bener anak Prabu Duryudana ndangu kelawan aku, piye carane supaya negara Ngastina kuwi tetep ayem tentrem. Kurawa ya slamet, wisanggeni ya slamet. Nah, kuwi sing dikersake dening anak Prabu Ngastina. Carane piye, Kakang? Carane Ngastina diwenehke wisanggeni. Wis to. Iki nek tanganku ngene iki iso nyikut weteng. Kowe iki pendhita kok nek omong kok sak penake dhewe. Nuwun sewu, Nggih. Menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Dinyatanipun kula piyambak bingung, kula piyambak kodeng manah kula. Midhangetaken sabdanipun anak Prabu Duryudana ing kados mekaten menika. Oh, gondhok blekuduk gondhok meneh. Suwalu gembol sumarante. Kula nuwun sewu, Nggih. Leres pangendika paduka wisanggeni menika wujudipun wiji sejati. Kula nuwun sewu, jer lairipun wisanggeni kemawon boten limrah. Lare ingkang lair mung saking guwa garbane ingkang ibu. Inggih. Nalika semanten miturut cariyos ingkang sampun kula tampi. Nalika Dewi Dersanala widodari kayiwangan menika nggerbini tuwin kapulosara dening Betari Durga. Anggenipun badhe dipun dhawuhaken kalipun Dewa Srani wekasan saya sru anggenipun ndhawaken dedukanipun Betari Durga dhateng Pu Dewi Dersanala ngantos kuwataken jabang bayi. Dersanala dipun pondhong Dewa Srani, tumunten jabang bayi dipun siksa dening Betari Durga. Ewadene jabang bayi menika kala wau boten pejah, boten sirna. Nanging malah saya ngrembaka. Gempong penggaling Betari Durga tumuli dipun boyong wonten ing Kawah Candra Dimuka. Lare ingkang tasih jabang menika kala wau dicemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Elok ing jagat gayaning para Jawata. Bayi sing dicemplungke Kawah Candra Dimuka menika kala wau mboten mati ning malah saya ngrembaka. Inggih lare menika tumuli dipun paringi tetenger Bambang Wisageni ya Bambang Wisanggeni. Isih bayi wis diobong ning Kawah Candra Dimuka ora mempan. Lho, cobi. Menapa Kurawa badhe saged nandhingi ridhanipun Wisanggeni ingkang digdayanipun kliwat saking ukuranipun sak pepadanipun? Oh, lan nuwun sewu, Nger. Kula menika nadyan ta pujangganing negari Ngastina. Kula menika dipun anggep pendhitaning para Kurawa. Kula menika gurune wong perang. Nek ditanding karo Wisanggeni, oh, kula kinten boten ngantos setunggal ronde. Kok iso tekan ronde bareng? Durna milenial. Nggih. Kula mesti kawon. Awit Wisanggeni menika tansah winawong dening dewanipun. Sampun sampe kula aturi menggalih. Menawi paduka anak Prabu badhe ngekahi negari Ngastina menika saking tanganipun Wisanggeni, kula nuwun sewu ingkang dipun ajengaken wonten kabaratan sinten? Ingkang kedah dipun dapuk dados senopati sinten kula nuwun pirsa? Anak Prabu Karna ing Ngawangga. Nuwun sewu lho Dipati, arepa piyayine ana ning kula ora ngiyas ora ngilani.
Anak Prabu Karna Ngawangga menika ugi nuwun sewu menawi dipun tandhingaken Wisanggeni menika ya penggalipun tida-tida. Nek boten percaya mang takoni dhewe. Merga Wisanggeni menika ya ampuh tenan. Sampeyan kula wedi. Jujur mawon boten usah kula reka-reka ora bakal tak ulak-alik. Kula niku nek omong apa anane. Sampeyan pendhitaning perang kok wedi. Lho, nyatane wedi kok. Sampeyan duwe aji pirang-pirang mungsuh Wisanggeni kok ora wani. Aji-aji kaya ngapa sing kula tok kene mung Wisanggeni ku didamu ilang kabeh. Nggih niku estu kula mboten kok. Merga menapa Depate sing jeneng anak-anak Pandhawa lancur Pandhawa menika pirang-pirang. Anake Janaka niku nganti ora iso diitung pira cacahe. Angger ana bocah anake Janaka. Angger ana bocah anake Janaka. Menika pinten cacahe? Ora ana sing iso diitung nganggo wilangane driji. Anake Werkudara pira cacahe? Anake Nekula, anake Sedewa, ya padha anak-anak kabeh. Ning lancur Pandhawa menika nuwun sewu, sing ngampa dhewe ya mung Wisanggeni karo Antasena. Wong loro niku mbebayani. Saya saniki Wisanggeni pun lulus sarjana muda. Antasena lulus kelapa muda. Lho niku sarjana muda kok karo kelapa muda. Niku lho. Niku saya pinter bocahe gleleng, pancen bocahe ora ngerti tata krama, bocahe ora ngerti unggah-ungguh. Pancen diarani wong dugal kewarisan. Niku mung Wisanggeni karo Antasena. Ning pintere ngungkuli karo sapepadane. Lho ngoten niku lho. Kula le seneng kalih putu-putu kula niku kaya ngoten niku Depate. Kula le bangga kalih putu-putu kula, anak-anak Pandhawa niku kaya ngoten niku. Arep Wisanggeni menika wong ndao, wong glece, wong sak penake dhewe. Ning pintere ngungkuli sapepadane. Ngoten lho, wis gleleng gaya goblok kae ora ana untutane babar blas. Gleleng gaya goblok rupane elek. Wah. Sing arep dindelke apa coba? Saora-orane iki kaya Wisanggeni lho. Wisanggeni menika gleleng lho, ora ngerti tata krama, nakal bocahe, nakal ning Sembada. Wisanggeni menika nuwun sewu, anake Janaka. Janaka niku sapa? Janaka murid kula. Ateges kula menika melu kelepetan, melu arum Mas Mangi. Wong sampeyan ya ora mulang Wisanggeni kok. Isa kaya ngono. Pancen Janaka menika mijakaken wiji-wiji sejati ingkang saged dipun delaken. Antasena luwe-luwe. Bocah niku ya dugal kewarisan. Lah, ingkang kula kuwatosaken Depate. Nggih. Nek nganti Wisanggeni menika lho. Menika mangke mboten namung ijen, nanging nganti dateng kadangipun nggih menika kadangipun ngrandu Gumbala Antasena. Wis saya kujur, saya kujur. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Niku wis dadi siji, wis sapa sing arep wani. Wong loro niku munggah kayangan, ngorak-arik kayangane dewane do mlayu kabeh kok. Aja kok menungsa-menungsa kaya kula karo sampeyan kaya Kasata Kurawa. Coba ta, Kurawa niku sing ajeng mandelke napa? Musuh Wisanggeni apa mudhar kabeh kula kandhani. Pun kula kandhani. Antasena niku arep bayi wingi sore kekuatane ngedapi-dapi. Nek iso malah ngungkuli karo kekuatane bapakne. Pun. Antasena niku kekuatane bapakne iso bedol gunung, Antasena ya iso bedol gunung. Kurawa niku ora nuwun sewu, Durmagati iki bedol teloe dadak duyui. Ketoke ya metekol. Ning blas ora ana kekuatane blas. Ketoke ya metekol ning empuk. Ah ya wis kudu. Ngaten nggih. Lho niku nyatane kok kula mboten gawe-gawe niku nyatane. Terus sinten sing ngadeg jenenge? Dursasana apa gedhe dhuwur ning karo Petruk kowe kalah. Ayo nggih ta? Nggih. Sinten sing Kartamarma? Panjen Kartamarma niku nek maju nomor dhewe. Nomor siji dhewe. Ora sah kesusu. Jame wis mepet. Ah nggih. Kartamarma niku ketok nek perang nomor siji. Lho, ora ana sing ndhisiki Kartamarma. Temudi-mudi wis sapa ta? Sapa wis dalange sapa? Limayang nek ndi opahe pira wis. Nomor siji mesti Kartamarma, gleleng, capeng. Riku mawur. Lho ngoten iki. Ning saora-orane bareng ping rong gebukan modar. Niku wis biasane ngoten niku. Kurawa niku wis napa nggih mboten iso digawe beda. Pancen lakune Kurawa pancen kaya ngoten niku. Kula tak takon karo sampean. Mang takon. Kurawa kok dadi goblok-goblok. Kurawa kok dadi ora digdaya niku kula tak takon. Kurawa murid sapa? Lho, Kurawa niku murid kula.
Lah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean gurune kok murite ora iso pinter kok. Sampeyan ora iso budidaya minterke Kurawa. Nun sewu lho, Dipate. Nun sewu lho. Aja kok nyalahke karo guru. Wong nyacat wong ki gawean sing paling penak. Ngoten. Wong nyacat karo wong ki gawean sing paling penak. Sampeyan nyacat kula niku ora nganggo dasar apa-apa terus mang cacat wonten mawon kepenak mawon. Kula nyacat sampeyan yo kaya ngono ora nganggo dasar apa-apa, sampeyan kula cacat yo kepenak wae. Nggih. Ning kudu nganggo petun, Dik Mate, aja nganggo sak kepenake dhewe. Ngoten lho. Saniki kula tak takon karo sampeyan, Pandhawa niku murid sapa? Pandhawa murid sampeyan. Pandhawa pinter apa goblok? Pandhawa pinter-pinter. Digdaya mboten? Pandhawa do digdaya. Niku saka kula. Anane Kura Pandhawa iso digdaya niku merga kula kai ngelmu, niku ya ditampa kanthi tuwajuh, ditampa kanthi tememen. Merga ngelmu niku wewangsa ning kawruh sing diparingke guru karo murite, ngoten lho. Ming gumantung murite le nampa piye? Arep gurune digdaya kaya ngapa? Nek murid le nampa ngelmu kuwi kanthi sembrono, ora tuwajuh, mongko ya ora mirengake dawuhing Bapak Guru, ora bakal ana tumanjane. Merga ana tetembungan. Ngelmu kuwi kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kanyatosani setya bodya pangkese durhakara. Wonten ing pasinaon pundi mawon menika, bab perkara murid kuwi pinter apa ora aja nyalahke karo gurune, aja nyalahke karo dosene. Ning nyalahno karo murite sing ora tuwajuh gone nampa kawruhing ilmu saka guru sing ora tememen gone nampa kawruhing saka guru ngoten lho. Kurawa niku kula wulang ya ora tau iso padha gatekke blas. Nyatet wae ora. Gawa buku dilempet disak ning sak mburi. Ku nek wis nggo ngitung. Kurawa niku anggere ngitung bon wingi madang semene, kurang semene. Wesele kurang, aja wis. Kurawa kitung ning ngestine kok dadak entuk wesel. Saka Gajah ya? Oh. Saking Sinuwun Prabu Dasarata? Oh, nggih. Lah niku. Nek Pandhawa niku kula wulang ya do temaju tenan. Pandhawa iki ngelmu sing kudu tok tampa iki kanggo uripmu besok. Kowe teka ana ing pertapan Sukalima, pasinaon Sukalima. Jam 7 tit mengko aku iki bakal mulang dhewe kalawan kowe. Pandhawa 5 Puntadewa Werkudara Janaka Nuklasdewa jam 6:30 wis do sedeku mari kelu. Ora ana sing padha rame, meneng wae. Mripate nyumu ngematke karo pengendikane guru, kupinge nggo ngrungokke, atine nggo ngenam-enam, pikirane dienggo ngolah karo ngelmune guru sing diparingake. Mula ya pinter-pinter. Iki sinaunen saben dina. Sinaunen saben dina. Sarta lakonana jroning uripmu ning alam padang ya dilakoni tenan, Oh, ya sampeyan niku nuwun sewu lho, ponakan-ponakan sampeyan Kurawa niku mang titipe kula supaya sinau ngelmu kula ning sampeyan blas ora niliki, dume sampeyan iso mbayar larang, dume sampeyan iso mbayar apa-apa, terus ora niliki karo anak sampeyan ponakan-ponakan sampeyan sing mang titipe karo kula. Anane sampeyan ngertine pinter dengkele atos ki kaya. Sa diteliki. Lho, ponakku ki le sinau kepiye? Kanane kepiye? Ngoten mriki kudu sok ditiliki, aja dume sampeyan iki iso mbayar, aja dume sampeyan iku dadi wong sugih, iso ngragati karo anak dijarke wae, diuja bondo donya. Oh, dungsang-dungsang anak sampeyan. Kok malah kula diseneni to? Sampeyan kaya lho. Apa sing diluputke Begawan Dono apa wis diluputke Begawan Dono apa Dono ki anggape pendhita elek napa piye? Dono iki rumangsa kula niku pendhita apik, Dipate. Ya mung sing do ngarani kuwi panjenengan pendhita elek. Nih ya sampeyan kala mangsa niku ya sok elek. Lho, ngono iki gumantung bayarane. Oh. Angger dinyang-nyang kae ya. Aku elek. Oh. Nek terus langsung diyoi. Oke, semanten oke, ngoten ya. Apik Dipate. Oh. Dadi gumantung to. Gumantung prawe ya. Kaya ngono pendhita kok merak kecancang. Lho, tegese napa niku? Merak kecancang niku merak niku gelem megarke buntute disawang katon apik nek dipakani, nek ora dipakani ora gelem ngegarke buntute. Niku tegese pendhita menehi kawruh, ngenehi ngelmu ning ditung karo bondo probaya sing diparing karo pendhita wau. Lho, kene sapa ora elek kuwi? Kaya ngene kok merak. Neleki sampeyan niku napa pripun? Ya aja ngono kok ya. Sampeyan niku kula arani kaya ngoten kok ora trima. Wong kula ora tau nampa apa-apa saka
Kurawa ora tau napa-apa saka panjenengan. Kula ninggake guru niku kudu iso diguguran ditiru. Ora kena mban cindhe mbasiladan karo siswane. Siswa kabeh tak gawe padha. Kurawa ya tak gawe padha, Pandhawa ya tak gawe padha. Mong gumanting penampa ngelmune saka guru marang siswa mau, lahir batin apa ora? Ditindakake apa ora? Nek ora ditindakake ya muspra tanpa guna. Najan ngelmu mau dhuwure sondho langit, ning nek le nampa ora lahir batin sarta ora ditindakake muspra tanpa guna ndundane. Ning tumrap kula kabeh niku salah sampeyan. Lho kok salah kula? Pun sampeyan ngakoni napa mboten? Kula mboten ngakoni. Niki perkara wisanggeni. Kula wis matur. Wisanggeni tekan kene diwenehi negara wis rampung perkarane. Tur dasare wisanggeni ya ming nyilih. Wong nyilih iki bakale dibalekke. Apa elek yen wisanggeni nyilih negara kok ora diwenehke? Mongko negara Ngastina kuwi darbake para Pandhawa. Biyene mergo anak Prabu Duryudana kuwi dadi ratu wakil. Lah kok malah sampeyan ngluputke anak Prabu Duryudana. Nalindra Ngastina menika ya anak Prabu Duryudana. Sapa sing ora percaya tegese ora percaya marang kalindrane anak Prabu Ngastina. Kula ora percaya. Ning perkara niku kudu dirembuk sapi-apike mergi. Sampun. Kula mboten kepengin wonten mriki para sepuh sami regejegan. Diya diniya rebut bener kula mboten kepengin. Sing kula rembug wisanggeni mangke kula kedah atur wangsulan menapa dhateng lare menika. Menawi ngantos sak mangke kula mboten maringaken negari Ngastina. Menawi ngantos wonten pengamukipun wisanggeni kula ingkang sagah dipun dokok ngarep kinarya Senopati badhe kula taker kados pinten kedadeipun wisanggeni Yai. Jagat wasisaning Upadara paman wonten dawuh nggih. Ndoro tasih rantamaning manah kula menika sowanipun wisanggeni sareng kaliyan anak kula pun Antasena paman Patih Plasa Jenar. Iya. Lah monggo klasa bantal digulungi mawon. Kersanipun kisah saking negari Ngastina tinimbang mangke nampi pengamukipun wisanggeni kaliyan Antasena. Menawi namung wisanggeni piyambak kemawon mboten patosa kuwatir. Lha nuwun sewu, lah kok nggawa algojo. Wayah kula pun Antasena. Paman katuran lenggah sekeca kula badhe dangu lan wisanggeni. Kula sumanggaken nggih. Ana Hanum Hanindita bocah mursid. Isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Wisanggeni. Padhararja Saprata munggir Atmajaku bocah bagus. Pangestuning Siwa Duryudana slamet tekaku wa. Aku ngaturke sembahku katur ngersaning Siwa Ngastina. Ya tak tampa pangestuning wong atuh Ngastina Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Anak lanang Antasena Padhararja sapratamu. Pangestune Pakdi slamet Pakdi. Aku ngaturke sembah bektiku katur ya Pakdi. Ndak tampa nggih pangestune wong tuwa Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Katuran karaharjan rawuhipun wayah Mas. Simbah Patih Plasa Jenar slamet tekaku aku ngaturke bekti katur ya Mbah. Kula tampi dawah sami-sami. Nggih wayah kula nggih Antasena katuran karaharjan. Slamet Mbah. Aku ngaturke bekti ya Mbah. Inggih. Kok le cepet le omong. Mak tratap Patiku. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak Simbah Patih Plasa Jenar. Ah, putuku Ger. Putuku wong gagah, putuku wong jlonet. Putuku wong manis. Wisanggeni padha kanthi raja Sapratamu Ger. Putuku anake Janaka. Wisanggeni Simbah Sokalima iki. Mbah Kakung. Slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Oh iya tak tampa. Pangestune Simbah Tampanana ya, Li. Ndak gegem dadekake jimat. Putuku Antasena Padhararja sapratamu. Pangestunemu Mbah Kakung. Slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Tak tampa. Bektiku katur Mbah Putri. Bektiku ya katur karo Mbah Putri. Ngomong dhewe wae. Aku ora ngerti bahasane Mbah Putri. Oh iya. Neng omah iki ora nderekke tindake Mbah Kakung. Ora Antasena wis neng omah wae. Monggo adat saben iki nek ana acara gedhe, kuwi biasane sing rawuh Kakung Putri. Mbah Putri ora tau tok jak.
Wis ora goleke Andra angel banget. Ngententekke spray. Ora tau dijak. Ora wis aja ngrembug sing werna-werna Antasena. Kowe iki senengane ketoke njunjung derajatku ning jane ngembleki watu sak kayange. Ya ora wong aku nakoke Mbah Putri kok. Prayogane nggonmu lungguh ya Antasena. Ya wis ora kepenak. Mbah Kakung nggonku ngadeg mersaning Pakdi Duryudana. Wis anggeni Padharjo. Siwa ngawangga slamet tekaku aku ngerke bektiku katur ya wa. Ya tak tampa. Antasena Padharjo, Pakdi Karna. Slamet tekaku Pakdi aku ngerke bektiku katur ya Pakdi. Iya Antasena tak tampa padha prayogakno. Kaya wis ora kepenak. Siwa ngawangga Pakdi Karna kaya wis prayoga sowanku ning ngersaning Pakdi Duryudana. Bisa anggeni. Ana apa wa? Ana wigati apa dene sira sowan ana ing negara Ngastina. Lah kok semune Siwa Ngastina dadak tambuh. Mongko aku tak nyuwun priksa, apa Siwa Ngastina wis nampa nawala saka aku? Ya, wis tak tampa. Wis mbok surasa isining nawala. Wis ndak surasa isining nawala. Mesti wae ngerti apa to karepe wisanggeni dene sowan ana negara Ngastina. Ya, aku ngerti apa karepmu nedya nyuwun ngambil negara Ngastina. Nah, tekaku iki men nyuwun dawuh saka Siwa Ngastina, mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake aku mung nyesdela wae ora ketang sak uruping damar sak umuring jagung, sak siliring bawang aku pengen dadi ratu merga dulur-dulurku anak-anak Pandhawa ki kabeh wis tau ngrasake dadi ratu. Lah kok aku durung. Mula aku pengen dadi ratu ana negara Ngastina. Mengko yen wis kelakon sedela wae nggonku dadi ratu, negara tak kondurke marang Siwa Ngastina. Gusik. Sadurunge aku paring dawuh karo sira wisanggeni, aku tak takon karo anakku lanang. Takon perkara apa? Akeh negara liyane negara Ngastina. Teko kowe kepengin dadi ratu ana negara Ngastina. Bener wisanggeni, akeh negara sing saiki suwung. Kraton Agung sejagat ki wis ora ana nalendrane. Apa kowe kepengin dadi ratu Kraton Agung sejagat? Heeh. Mengko seragame tak sewake. Mengko gek kirap. Tung drek-drek ngono kae. Amanga. Monggo yen kowe butuh ratu Prameswari tak goleke. Iki ana negara ingkang suwung. Ya meng kowe kudu isih mbangun meneh. Mergo isih ditempleki garis line polis. Wela Simbah Kakung saiki pancen maju tenan. Maju. Aku sok maju kok. Iya. Ora, aku nek ora dadi ratu ning Ngastina ora seneng kok, Mbah. Dasarmu apa kok pengen dadi ning Ngastina? Ngene. Dasarku aku pengen nglintir ke Prabone, ya kuwi tinggalaning utawa negarane wong tuaku. Negarane wong tuamu. Dasarmu kepiye? Apa? Ora samdadak mbok selaki. Negara iki mbiyen kagungane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu Dewayana. Mung merga Prabu Pandhu Dewayana nalika semana durung tutuk ngene lenggah dampar wis pinulung dening panguwasaning dewa kudu kondur marang tempat suci manjing ning alam pamancet. Nalika semana wong tuaku Pandhawa isih padha timur, isih padha bocah-bocah. Tumuli negara dititipake dening wong eyangku ya kuwi Eyang Destarata. Nalika semana Eyang Destarata kuwi nampa welinge Eyang Prabu Pandhu sesuk nek Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina balekna marang panguwasaning para Pandhawa. Ning ibarate kaya dene wong ngemut gula krasa legi, wekasan emoh nglepeh. Negara ora dibalekake marang pepundhenku Pandhawa, malah semene Pandhawa disingkir-singkirake saka negara Ngastina. Pamriye supaya negara Ngastina kuwi dilintir marang putrane Eyang Destarata ya kuwi Siwa Duryudana. Lah, kanthi kaya mengkono kabeh jagat wis dadi paseksen, nadyan to Nyakrawati mbau denda dadi ratu ingkang kondhang kawenang ana ing jagat raya. Ning Siwa Ngastina kuwi mung minangka dadi ratu wakil. Nampa titipaning negara Ngastina. Mula aku njaluk negara iki udu negaramu, ning negarane wong tuaku Pandhawa. Mula sampeyan nek ngukuhi negara Ngastina, aku sing ora trima, tan trimane wisanggeni, negara mesti tak rebut kanthi sarana peperangan. Ndak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak aturi mili senopati Ngastina sapa sing dodeng. Sapa sing sekti kalintang jayaning perang. Wisanggeni ora bakal wedi nyawang dadaning senopati negara Ngastina. Pripun paman?
Kula pun merem kok niki. Sampeyan iki wong tuwa, krungu tembung kaya ngono merem. Lah tratapan tenan. Bocah kok kendele kliwat. Monggo nang kene iki lenggah para priyagung-priyagung para punggawa nayaka lah kok le matur kok laya le tekan temen senopati kon milihi sing digdaya-digdaya. Wis anggene ora wedi nyawang dadane senopati Ngastina. Iya. Kakang Durna mau ra sampeyan ngomong to, saguh mbalekke Wisanggeni. Cangkeme. Kuwi kaya ngono kuwi senengane. Ah, ana wong ora ngapa-ngapa kok di. Sing ngomong kaya ngono sapa? Sampeyan wau. Wah, sampeyan iku seneng gawe-gawe ora. Ora ndek Wisanggeni. Aku ora ngapa-ngapa. Aku ora ngrembug perkara mbalekke kowe ora. Kowe bali ya sakarepmu, ora ya sakarepmu wis gedhe. Iya. Aku percaya kok, Eyang. Syukur kowe modar ora kowe. Wisanggeni luwih percaya karo aku. Ning mau ngomong ngono ora, Mbak? Ora. Senengane kok gawe-gawe. Wah. Iki agojone ya melu-melu. Wis, kuwi wae sing dadi aturku. Nek sampeyan maringake ngatur nuwun tanpa pepindhan. Ning nek ora, ya nyuwun sewu. Idep-idep aku munjung marang pepundhen Pandhawa, idep-idep aku munjung kabagyan karo pepundhenku Pandhawa. Srana aku ngrebutke negara Ngastina. Mengko yen Ngastina iso tak rebut, tak pisungsake marang pepundhenku para Pandhawa. Tegese aku iso mikul dhuwur mendem jero karo pepundhenku para Pandhawa. Siwa Ngastina. Wisanggeni. Lho, iki Siwa Ngawangga. Ya, aku ingkang merpeki karo kowe. Wigatine apa wae? Aku mun jatur kesaning Siwa Ngastina, lah kok Siwa Ngawangga ingkang lenggah ning ngarep aku. Wisanggeni cah bagus. Kowe kuwi isih anakku dhewe. Monggo apa kang dadi pokal gawene anak kuwi kudu iso ngreksa marang kawibawaning wong tuwa. Yen to kowe kahanane kaya mengkono tegese kowe ngisin-isinke marang nata ing Ngawangga. Kowe ngisin-isinke marang wakmu Ngawangga ya kuwi Adipati Basukarna. Siwa. Aku ngerti. Nadyan mbok kalang-kalang nganggo tembung sing alus, nadyan mbok kalang-kalang nganggo ukara sing mamet prana. Nanging sejatine Siwa Ngawangga kuwi wis saguh minangka dadi senopati ning negara Ngastina. Ateges perkara iki wis dipasrahke marang Siwa Ngawangga. Tegese Siwa Ngastina pancen dadaki perkara iki nedya cukeng sarta adreng gondheli negara Ngastina. Wis ora usah ndadakake gunung sing tanpa guna. Sirmu piye Siwa Ngawangga? Aku mung kare manut. Wisanggeni. Ana maran. Lah kok dadi kaya ngono pambegamu? Apa ora kena dikandhani? Aku wong tuamu, aku wis ngerti. Ning iki kudu perkaraning Siwa Ngawangga, iki perkarane Wisanggeni karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Yen ngono sing dadi wakiling Nata Ngastina, Narpati Basukarna ya wakmu ing Ngawangga. Terus kesaning Siwa Ngawangga, kowe mau wani nantang senopati sapa sing bakal diajakake ning pabaratan. Monggo wakmu ing Ngawangga Narpati Basukarna tinuding dening Kyai Prabu Duryudana supaya nrenggalangi kridamu. Wektu dina iki ndak gawe sayembara yen kowe iso nglangkahi batange utawa kuwandane wong atuh amung Ngawangga Ngastina kukupen ora ming separo, ora ming sapra pirane nanging wutuh dadi darping Wisanggeni. Kakang Antasena, piye Dr. Andes Wisanggeni? Wis ana sing nantang Kakang Insinyur Antasena kon metu njaba, aku sing bakal jajar kekuatane Kakang Siwa Ngawangga. Kumesar batos kula nyuwun pidhateng kamurkanipun anak kula pun Wisanggeni. Dik kula menika kaya wis mati suri kok nggih. Kula dumuk dada kula menika sampun boten wonten keketeking jejantung. Kula menika ngantos gumun aku ki urip apa mati. Kula menika nyumurupi Wisanggeni aben swanten kaliyan ingkang tiyang sepuhipun piyambak inggih menika pun anak Prabu Karna. Antasena kula sawang pasuryanipun anak kula ngrandu gumbala sampun saya abrit ateges sampun murka pun wayah kula Antasena wekasan ngantos dados dardah kados mekaten. Ning tumrap kula menika sampun satunggiling bab ingkang sakmangke badhe mepalangi kekajenganipun Wisanggeni. Ya ta Kakang Duna. Sing ngomong sapa? Ora kok sampeyan sajake bengi iki kaya ora cocok karo wong Ngastina to. Lho, mboten ora perkara ora cocok Dipate. Lha nuwun sewu lho.
Anak Prabu Karna ing Awangga menika pancen penggalipun kados mekaten menika. Sok-sok piyambakipun menika mboten ngukur dhateng kekuatanipun piyambak. Gegaranipun namung wantun. Dasaripun namung wani ning ora ngukur karo kekuatane dhewe. Wong sing ora ngukur karo kekuatane dhewe, mongko terus ming waton nganggo dasar wani menika kula nuwun sewu menika mangke badhe mandheg margi, badhe mandheg dalan. Ning ngonten sampeyan ora percaya karo kadidyaning anak Prabu Karna ing Awangga, pitados. Ning nuwun sewu, kegiatanipun anak Prabu Karna ing Awangga menika tasih sak ngandhapipun kegiatanipun wisanggeni. Lho kok ngoten? Lho kula ngertos kok. Kula ngertos Dipate. Mboten sak karo wisanggeni, karo Antasena kemawon anak Prabu Karna ing Awangga menika mangke badhe kecipuan. Ngoten nggih. Nggih. Kaya-kaya kok petungan kula sampeyan niku seneng nek Ngastina iso direbut wisanggene menika sampeyan kok kaya seneng. Mboten seneng kok semune kaya ngewangi wisanggeni. Mboten ngewangi wisanggeni kula menika namung matur menapa wontenipun kanthi dasar kasunyatan mboten dipun damel-damel. Pun dasare wisanggeni menika ya digdaya tenan, ya ampuh tenan, ya sekti tenan. Sampun mangke. Kula aturi ketapakan para wadyabala Sata Kurawa. Kula tak nonton jogete murid-murid kula Kurawa nggone nandhi kridane wisanggeni. Terus sampeyan mboten ngewangi negara Ngastina, mboten belani negara Ngastina. Nek Kurawa wis padha kalah, kula tak mbudidaya ngalahke wisanggeni. Lah rak ngaten. Tegese sampeyan niku urip teng negara Ngastina ngrungkepi karo negara Ngastina. Lho, mestinipun ngaten. Lah nggih, Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Kula borongaken wisanggeni lan Antasena. Samangke kados pundi serananipun supados mundur saking negari Ngastina? Oh nggih, ngestaken dawuh. Paman kula sejenar wonten timbalan kadhi sampun paripurna pasewakan kula aturi mbibaraken sangganing para wadyabala ingkang samiyang gantung sebo jeneng Marirunadya kundur kedaton kawula ana ngestaken dawuh. Yen pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Harya Sengguni. Kakang Antasena, piye ni? Wis kelakon. Iki ora iso dijaluk kanthi becik sarta ora keparengake nyuwun ngampil negara Ngastina. Gajege Siwa Ngastina sajake cukeng maringake ngampil negara marang wisanggeni. Jumbuh kalawan ping tak aturake marang Kakang Antasena, nek ora iso tak jaluk kanthi apik ya kudu tak rebut sarana peperangan. Nek aku ki gelem-gelem wae ngewangi karo kowe. Ning nek ana apa-apane kowe tanggung jawab, aku sing tanggung jawab. Ana dukane pepunden Pandhawa kowe tanggung jawab, mengko aku sing tanggung jawab. Ana dukaning dewa kowe ya tanggung jawab. Kok sik to, kok ngembet karo dewa? Nih, apa? Nek sak ngertiku lho. Baline Ngastina kuwi ana jangkane dhewe. Baline Ngastina kuwi ana lelakone dhewe. Ya kuwi kudu nganggo perang gedhe winastan Bratayuda Jaya Binangun. Yen perang gedhe kuwi kelakon bakal pira kae wong kang ora ngerti kenthang iki mung lakon padha tekaning mati dadi korban ning peperangan. Coba pikiran. Nggonku njaluk negara Ngastina kaya mengkene mau meng nambak bakal tibaning korban ingkang akeh. Para prajurit sing ora ngerti perkarane, para kawula ingkang ora ngerti keperkarane bakal kasemyok ing aradan. Apa kaya ngono kuwi? Aku ora nyelametke nyawa pirang-pirang bakal tiba ning Bratayuda. Oh ngono iya. Kanthi pawadan kuwi kowe njaluk negara Ngastina. Wis to, rasake kan gunung tanpa guna. Kurawa wis dampyak goleki karo aku kae singkirna, Kang. Pangestumu. Ya, hati-hati ya Kakang Antasena. Ya nih. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya
kula nanggana magawe gelar ira wang-wang Antasena ora pangling ki Pakde Surtayu ya dasar para nyata menepeki karo Antasena wigatine diutus dening Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana kinen ngundurake Wisanggeni yen bocah mau ora gelem bali marang Darsila Geni bakal tak krincung tangane bakal tak bondo tangane tak krincung sikile tak leboke pakunjaran wani bakal gawe rusak negara Ngastina De Wisanggeni adiku tur dasare aku wis saguh mbelani karo adiku lanang mula sapa sing arep gawe kapitunane adiku Wisanggeni mung suwe dudu adiku lanang ning Antasena lho arep apa yen ngono kowe ngewangi karo Wisanggeni kowe bakal kelumputan tumrap negara Ngastina rasah kokean gunem tanpa guna Siwa Ngastina ora maringake negara Ngastina marang Wisanggeni dadi nalindrone negara Ngastina ayo aja ming mboko siji kroyoken leganing atiku kene marganing patimu maju Pakde Surtayu Antasena Swatama lho jangkar karo aku jangkar ya jotosan ora ya aneman lho ayo areng apa ora mundur kene marganing patimu mati dening Swatama jajalan rasakukan bebangal Swatama mati
Antasena. Kowe anakku lanang Nggel, cah bagus. Kowe anake adikku Wilkudala. Aja nganti pakde-pakdemu iki mentolo karo kowe nek nganti kowe cilik lolo gedene tekaning pati, sapa sing bakal kapitunan? Mula kowe tak elekke aja nganti kowe mbacut nglawan Palacata Kulawa. Kene kalingan Cata Kulawa maju bareng. Man, kula wis matur wongsal wangsul. Wiwit sampeyan ngetapke para Sata Kurawa lan paring dawuh supaya ngrangket Antasena, ati kula wis ora penak. Kurawa kok ngrangket Antasena niku ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang. Tangeh kelakone cepak wurunge. Saniki mangsawang Kurawa bubar mawut, ora iso dikukup. Salang tunjang rebut ducung kalah karo Antasena. Kula semanggaken. Man, saene mlajar mawon tinimbang kathah dumawahing kurban menika mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula mboten saged ngungkuli kridane bocah wingi sore nadyan menika bayi ning nyatane kekuwatane ngidapi-dapi. Kula semanggaken. Men, man, ana man. Kula tak matur karo sampeyan nggih, Man. Kula lak wis bola-bali omong karo sampeyan. Wiwit sampeyan paling dawuh kali kula, Kulawa Antasena dipateni. Niku sing terbelsik. Aduh. Teng pikiran kula niku mung kata-kata satu kata. Apa? Mustahil. Kulawa kok iso menang karo Antasena niku terus kula tak takon lakone napa coba. Ora bakal menang. Sultayu diajal, Swatama anak Begawan Durna, ngakune anak Pendhita Ampuh, nyatane ming sak gedhagan modal. Kulawa, kula niki lho, Man. Dulung ngantem, dulung nantang, lagi omong wis didupak cangkem kula. Kula cuma nggaken. Oh, nek sampeyan ajeng nglacake jotosane Antasena mbok jajal maju dhewe mlika. Kula ming dawuh. Antasena kok dicekel niku lakon apa? Ora bakal Antasena kecekel. Aneh-aneh wae sampeyan iki. Mbok golek mungsuh buta napa-napa men kula niku sekali-sekali menang. Kula ora tau kok iso menang, kalah terus. Kaya ngono kok anggere balimbukan metu gleleng. Budalan. Kapial cualanipun lelo mbake Camudra lep nonyi. Anggeling joget tak tundang ketemu mungsuh modal kabeh. Wis ora ana sing kula babal blas. Sing didolke napa kula tak takon? Aku ki lho. Rumangsaku kok bendina kok wing dunek-unekke Kurawa. Sapa sing arep maju mungsuh Antasena? Sapa kae kok midak kucing macret. Citraksi kukulan arep maju po mumungsuhe to Antasena. Nek pancen kowe wani Antasena patenana kowe piye jalan lho kok gelis rampung kabeh. Waduh. Rampung pun. Antasena mati. Lho, dek kapan? Lho, ora kok dek kapan iki? Antasena mati urung. Lah kula ora ngerti kabare kok. Lah mati napa urung? Ora kowe iki mau mrana krungumu apa? Cici ana sega entekno. Sak talenan isine 5 dus. Langsung kula sikat kabeh, Man. Walah Gusti, paringana ngapura. Kowe iki kadang nata pangeran pati. Mbok dipresake kupinge. Lah apa? Lah sampean ngendika napa?
Citraksi, Antasena, Patenana. Wah, miskomunikasi. Apa? Miskomunikasi. Kuku krungu kula Citraksi ana sega entekno. Brubut. Talenan Rafia wis candhak kula entekke teng isor wit. Arep entek sakarepmu, arep mudhar sakarepmu. Ning aku dawuh karo kowe Antasena Patenana. Wah, berarti kuku kula ken maju perang ken mateni Antasena. Heeh. Man, mbok mudhar nek wani. Ha nek ora wani kok neng kene iki ngopo? Ngentekke sega. Wis kono minggat. Lunga kono. Mbangane aku sesek dadaku. Sesampeyan dawuh ya ora cetha. Nenek dawuh ki nek wis wonge nyedak lagi didhawuhi Citraksi, Antasena, Patenana. Wah, langsung mangkat ajar. Ambok menyang. Lah ora cetha. Krungumu Citraksi ana sega entekno. Lalap kabeh. Dasare kula nggih nguntal pal. Bil. Kuwalik kok sapenake dhewe ra. Iya ngalah. Kurawa iki rumangsaku cacahe 100 kok sik pekok 90. Ora ono sing kurup babar blas. Dur Dursasana. Kakang Dursasana pun bali ket wau. Bali nendi? Teng tengah satriyan Banjar Jungut. Lho. Dursasana ki wis mulih. Pon. Kok bali mongko aku rung dawuh bali. Begitu sampean dawuh Kurawa kon nyekel Antasena, Kakang Dursasana langsung bali tanpa pamit. Sesajake wedi karo Antasena. Ilah setan iki. Kok ora pamit karo aku? Mun masalahe wedi kok. Pun kula semanggaken. Pun sampean iki Kurawa wis entek. Karto Marmo Surtayu, Karto Dento, Durmagati, Citraksi kabeh maju kalah kabeh. Sampeyan sebagai pengarep nek kabeh murid wis kalah, pengarepe maju nek wani. Paham? Iya. Lirik. Dadi omonge kok ora tau paham babar blas. Weladalah. Yen ngono Kurawa wis entek Dursasana kok ya mulih ora omong iki lho. Nek mungsuhe enteng iki wah alen joget halo babu. Ning nek mungsuhe abot kok mlipir minggat saka negara Ngastina bali ning Banjar Jungut. Kakang Penemban Durna. Pripun niki Kakang? Oh, gondhong pleguduk suwaru gembal suwarante apa lah. Antasena kowe kuat nadai Kyai Cundamane. Meguru karo kowe palat kowe. Ana Kyai Cundamane iki pusaka kadewatan. Iki pusaka kadewatan pamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nemeng dedapuramu wae bayi wingi sore tak cocok cucuke Kyai Cundamane ora sirna margala aja tuntang Bagawan Durna. Wanine kok nggo pusaka to, Mbah? Mbok nek pancen kendel ki ora usah nggo pusaka. Jare sampeyan ki guruning wong perang. Duwe jaya kawijayan guna kasantikan, duwe ngelmu sing akeh. Lah nek aku tok taman iki aku mesti mati wong kuwi pusaka kadewatan. Ane pancen wani aja, ungano dadamu. Nek pancen wani ora usah nggawa pusaka. Ayo adu kekuatan. Kowe nggunakake jaya kawijayan, aku yo tak gunakake jaya kawijayan. Kasektenmu karo kasekten Antasena didu. Ayo wani apa piye? Nek nggawa pusaka ngene iki sak jeke urip aku ora tau duwe pusaka. Nek aku duwe pusaka tak du karo pusakamu, ning gane aku ora duwe pusaka. Nek wani tenan pusakane dinggahke. Nek caraku wani nek tantang bayi wingi sore kok wedi. Ampun cerewet.
sampeyan niku kula niku jane ora wani wis tak wanek-waneke kok. Aku wani nek nggo Kyai Cundha Manik mergo kowe pancen digdaya. Ngene wae, Mbah. Saru lho jane sampeyan iki pendhita. Ning kok sampeyan isih ngumbar marang mubal-babale kanepson. Nek sampeyan iki pendhita kuwi wateke apa? Aku tak takon karo sampeyan. Pendhita ki wateke apa? Wateke pendhita napa? Sabar, ikhlas. Terus madang. Mbok HP-ne iki diganti. Anggere nonton kok ping madang ramadang semaput. Ha kuwi jenenge pendhita sing ora pinter. Pendhita kuwi wit swateke tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung akeh penggawe cidra. Aja nganti aja nganti tumindak cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan kuwi piranganing sipating brahmana. Lah kok sampeyan pendhita kok malah arep gawe pati ning wong liya. Monggo pendhita kuwi duwe kewajiban memayu hayuning jagat, gawe tentreming jagat. Aja sok gawe patine wong liya. Ngono. Terus saya aku tak takon karo kowe. Sampeyan ki wong endi? Lho, aku wong Sukalima. Sing ngomong sapa? Sukalima ki diparingi. Kowe mbiyen ki wong atas angin. Ha ta? Wong atas angin kowe dikongkon supaya dadi ratu ora gelem nganti kowe nyabrang tekan tanah Jawa nggawa bocah jenenge Swatama sing metu saka weteng jaran. Ngaku ora. Terus kowe goleke sega sepincuk tok rewangi ngemis turut dalan. Wekasan kowe mamerake kepinterenan jupuk gendhaga isi lengatala nganggo suket dom-doman. Wekasan gawe keperanane Kanjeng Hyang Dastarata terus kowe diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong liyan negara. Kok kowe arep mentolo melu-melu mateni Antasena iki perkarane Pandhawa karo Ngastina. Lho, perkarane Pandhawa Ngastina kok kowe melu-melu? Aku anake Werkudara, Mbah. Werkudara ki wong Pandhawa. Ayo, saya tak takon sampeyan wong endi? Sampeyan ki pendhita lho. Tumindak ya tumindak, ning petungen tumindakmu kuwi mlabuhi bebener apa ora? Lho, nek mesine aku mlabuhi bebener. Merga Wisanggeni arep bedah negara Ngastina. Aku tak takon, Wisanggeni ki anake sapa? Anake Janaka. Janaka kuwi sapa? Pandhawa. Ngastina kuwi dheke sapa? Mutiar. Iya, kowe karo sarjana macem-macem. Anu Ngastina kuwi darbeke Pandhawa. Mergo si wong Ngastina kuwi ming nampa titipan. Lah iki Wisanggeni ming arep nyilih, ora njaluk ming arep nyilih. Ngono. Aku sampean malah ngliga pusaka arep mateni karo aku nek aku mati mesti bapakku ora trima. Bapakku ya arep tok pateni. Nek bapakku tok pateni nganggo Kyai Cundha Manik, dulure bapakku, pakdeku, pamanku Janaka ora trima, ya arep tok pateni. Pendhita kok wisuh gedhe wong kono-kono iki piye to kowe? Nganggo nalar ora? Saiki nek pancen kowe pendhita pinter tak takoni, Mbah. Takon apa? Iki apa? Lho. Ngapa kuwi? Lho, iki tegese ngelmu. Di batang aja ming apa kuwi. Pendhita pinter manyar-manyar. Tak sikut cangkemmu lho, Dik. Kene iki deg-degan kok malah kowe iki dibotang beteng. Mangkelake kok. Kene iki bingung e. Iki apa? Loh, nek carane sastra utawa piyai Jawa ngandhekake kuwi asta cempala. Asta? Asta kuwi tangan. Cempala kuwi driji. Nek tak gegem tibane nanti sakaremu. Nyo, tambanana. Memper nek Antasena iki pancen wong pinter ndugal kewarisan. Mak klethuk sirahku. Bantre ora jamak. Sampeyan niku ya kula kira nek pendhita pinter ming diatungi tangane kok bingung lho. Lah kula ya radang kaya bedhekan kok ngerti ngatungke tangan. Tur sampun batangan kula ya bener. Lah nggih. Iki jenenge apa? Asta cempala. Asta kuwi tangan, cempala driji. Nek digem tibane nendi? Sangaremu. Ada ya. Ming di ngonokne kok kalah.
Pendhita kondang monyor-monyor neng Ngastina disembah wong pirang-pirang kok dingonokne kok kalah. Aming diatungi driji tanggane lho. Iki apa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji tibane sangarepmu ada yang gumun kula. Ming dingonokne ta. Iki apa? Mbok ora urusan. Tegese ra ngerti batangan kula. Ora ngerti dhukulmu mlocot tak-tak ora. Kula ya gumun cah kok pintere kaya ngono lho. Werkudara iki mbiyen ya le gawe piye ngono. Lah kok dadi duwe anak kok ora ngerti tata krama, ora ngerti basa kaya bapakne kok ning pintere jan. Saming dingonokne to. Iki apa asta cembala, asta tangan cembala driji tibane nenti sakarepmu. Dik. Dik petah pate. Mbok ora sak penake dhewe kaya ngono. Kula ya gumun. Lah kok dadi Antasena kok pintere ora jamak. Ing atase pendhita ming diatungi kaya ngene kok ya iso wangsulan. Iki apa Dik Pate? Cokor kirik. Hus. Iki apa ta? Cokor kirik. Mau, aku mau. Asta cembala. Asta tangan. Cembala driji tibane sakarepmu. Tibane mbok rene ta. Iki ra ketuk. Aku wis ngerti nek ajeng mangantem kok. Sinuwun Narpati Basukarna kula semanggaken. Wah, Nger anak Prabu Basukarna kula semanggaken, Nger. Pengkarna mawingis-wingis katon lelandheping Trisula muka markata lir kabaranang wira dalah lah kok dadi malah kaya mengkono makartining si Antasena bubar maut ora iso kinukup playuning para Sata Kurawa. Mung sang puyang numbuk bentus gudel bingung. Padha golek papan pendalikane anakku cah bagus. Aku yang merpeki karo kowe yen pancen kowe wani karo Narpati Basukarna, karo wong atu amung-awangga. Ayo coba. Kaya ngapa kasektenmu tak sawange Antasena? Kebabak keperanggul mungguing ayuda kebabak bawatnya bentar kebabaknya mungguing aloko bektiku Pakde tak tampa nggih pangestune wong tuwa tampan ana ya tak gegem dadiake jimat pasuryanmu kok kaya radat sabene merepeki karo anakmu lanang Antasena kok sajake nawung duka perkara apa Pakde Antasena nggih mestine wae aku nesu mestine wae aku duka karo kowe sebabe kowe dadi kraman tumraping negara Ngastina terus sire Pakde Karna piye mula aku dawuh karo Wisanggeni gedene lawan Antasena. Wisanggeni bali. Kowe ya bali. Aja pisan-pisan wani nyuwun ngampil negara Ngastina ora ana jamak lumen atase negara kok disilih-silihke iki cara tata cara ngendi aku tak takon. Ora ana ing atase negara kok disilihke karo wong liya iki ora ana. Sing ngasta
bawat pemerintahan negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Ingkang menang jenenge Bor kanan negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Mula yen nganti wisanggen iki dibacotake nggone bakal nyuwun ngampe negara Ngastina. Sing mbetengi Ngastina dudu sapa-sapa, nanging wong atuh-amuh Ngawangga Adipati Basukarna. Lah nek ngono iki engko salin perkara. Salin perkara piye? Ki engko mesti dadi peperangan antaraning aku karo sampeyan. Lho. Yen ngono kowe wani karo Karna, sing tak wedeni apamu. Aku kira tau wedi karo sapa-sapa Pakdi. Arep aku ngerti Pakdi kuwi kondange dianggep menungso setengah dewa mergo kekuatane sing edapi-edapi. Ning ngono tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngembe karo wong kaya Antasena, aja sok ngilani kaya wong kaya Antasena. Kala mangsane menungso setengah dewa mau kalah karo satriya sing blegere kaya Antasena ngene. Lho. Yen ngono wani karo aku, sing tak wedeni apamu, Antasena. Ora minggat tak cocok kanggo curigaku ora sirna Margalayu. Aja duntang Narpati Basukarna. Gosek. Iki gojek apa tenanan? Lho, gojek apa tenanan piye? Nek iki mau saka pangrasaku Pakdi kuwi mau ngejak gojek karo anake lanang Ngrandu Gumbala ning bareng sampeyan ngendikake kecocok curigaku kowe mati tegese Pakdi mentala karo aku ngono iya tegese Pakdi Karna mentala karo anakmu lanang Antasena. Saiki aku tak takon, aku anake sapa? Lho, kowe anake Werkudara. Werkudara anake sapa? Kowe aja jangkar karo wong tuamu, wonge ra ono rasah omongan sing werna-werna. Werkudara anake sapa? Werkudara kuwi anake ya kuwi Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak bapakne, mbokne Dewi Kunti Talibrata. Saiki aku tak takon, mbokne Werkudara karo mbokmu kuwi pernah apa? Anu apa jenenge? Ayo, wangsulan to. Mbokne Werkudara Kanjeng Hyang Kunti iki nek karo kowe kepernah apa aku tak takon. Antasena kowe aja edan lho, ora edan iki wangsulana. Iki wangsulana. Nek sampean ora gelem mangsuli, aku sing buka wewadi iki. Sampeyan karo Bapak Werkudara kuwi tunggal wadah. Tunggal wadah kinandhut dening Kanjeng Hyang Kunti Talibrata. Monggo aku anake Bapak Werkudara. Nek nganti sampeyan mentala karo aku padha karo sampeyan wani mateni anake dhewe. Nek nganti kawanguran dening bapak ora trima, upama bapak perang karo Siwa Ngawangga, upama bapak kalah, apa kira-kira Siwa Ngawangga mentala nyumurupi ajuring penggalihe Hyang Kunti Talibrata. Edian cah iki ora pancen cah katok tenan. Mungsuh Siwa Ngawangga malah tok buka wadine nganti pucet pasuryane tumuli mlayu saka ing pabaratan. Cah pinter kok, Le. Kowe golek jurusan kimia. Lah kowe jurusan apa? Sejarah. Mula aku iso nyejarahke sejarahe wong tuaku, sejarahe mbahku. Ayo bathine nang kene iki. Kowe mung nyampur karbit karo apa-apa beda karo aku. Wis rasaku kan belum tanpa guna. Ni apa? Senopati Ngastina mlayu kabeh. Malah tak sawang saka kene Siwa Ngastina sajake waringuden. Waringuden tegese bingung penggalihe. Diadhep karo Begawan Durna, diadhep karo Patih Sengkunike karepe piye? Kakang Antasena piye? Sirku pengen bondo Ratu Ngastina. Aku dadi ratu ora bakal tentrem yen Ratu Ngastina durung tak bondo, tak krincong sikile. Garmu doyak nganti kecekel. Yo, manut wae iki. Kados pundi? Mboten monggo puliya, Nger. Anak Prabu Karna Ngawangga minglar saking peperangan tumuli kondur wonten ing Garing Ngawangga. Krana dipun wirang-wirangan dening pun Antasena. Ingkang dados utusanipun wisanggeni.
Kurawa bubar mawon boten saged kinukup. Sami mlajar mados papan pendhelikan. Kula kados pundi? Lha menawi paduka majeng tartemtu namung badhe kewirangan kok, Nger. Lajeng saenipun Pados Pintasraya golek jago ingkang saged ngangunduraken wisangen ingkang Antasena. sinten ingkang kedah dados jagonipun ingkang putra Ngastina? Sowan wonten ing dandang mangkure matur Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga, Nger.